Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Col channel. Oke, kali ini aku harap Gimana apa dah? konversi gitu. Wah, ke pasar oh. Mas foto anakku aku di pasar. Enggak, tangi. Anu, Pelem barang sambro iki masane pi. Mari mbok duduk iki lho wete. Opo? Ora bos. Lan ndi wong iki? Mbok ke piye ke malah Bernsing. Piye tuh bikin nonton tok iki? duh aku kameramen saiki. Ayo. Wito, kinggo mesti ya tak kerja. Apa ini? Godhong kayak gini, rasa diguane ndi-ndi. Kayune ben balik ning ngadeg nih. Bos anu nih. Lacan, Bos. Arete lacak iki, arep opo iki? Ngopi sik. Kopi barang malah kutah trason. Wis. Neng utang ini kan gaib sampesan itu. Aku nanti kok, Bos iki. Bos. Dewi goro cekali apa ta? Catet jas. Terus goro cekali goro keren. Ya catet jas opo iki? Kowe karo Bu. Iki gak kena kan jan gak kuat nek ora retok. Gorok. Niki goro pecada. Gorok. Dik. Piye maksudmu? Yo gropi apa to? Dekane malah lengal njogo lawang kae lawange kurang halus. Ngos lawang kae malah iki, Bos. Jadi tulis anune kuwi. Aku ngantuk Kang Jon, ya Allah. Ngantuk kok ndi to kok sok ngantuk. Lah dipilih ya. Oh, sak tong siji kok. Dipilih saya. Liva kendaraan bensin. Mobil aku yo, bensin. Ngono baterai ngebel lho yo ora ndak diangkat-angkat. Aku lho genti sandi aja. Sandine sing tak genti, Bos. Berdering. Iya, kayaknya Berdering WPSD ya. Lah WP nyapa tadi gentah-genti ini baterai dolan apa ben gak ero sandine. Lemot yang lemot. Nek lah aku mikir gak buka WP ya. Omonganmu lagi pakatan 15.000 kok. Aduh. Malah terangin kelem. Kelem apa pengen ruca malah terangin. Iki nek anu wae. Ana nisor. Nisor kan kentale ning wae. Main jaluk, Pak. Arep gua ning, Pak. Lah butuh piro to? Oh, kan udah dikil lho. Barang peleme semendane lho gitu. Lah iki delen dino. Demi kak kono patoki kok. Wih, ruwet men terus. Ayo direcek. Ki dikake piye kae maksudnya piye? Malah sirene kancile. Ah. Kancil le. Kancil ana apa? Anak idang. Sik. Oke, Bos. Karena saya di. Loh. Karang rinci Bos iki saya di. Oke, Bos, Diris. Lasan gelenjeng kayak tanggapan mau jadi nyata malah. Oke, Bos. Jadi apa lagi ini? Bagi tahu ini baik komen terus. Piye? Anu belum ambruk ngono. Lah tak kira wis belum garing. Tapi ya ora enggak ada. Kamu kayak ambruk. Enggak ada. Ora ki di anu kabeh ini sisan. Ki? Belum kan? Enggak rene. Lagi apa kayak ngono? Lah piye nek berangkat ki piye? Kuwi enak wi. Langsung pidene. Lah iya kok. Mas sore. Kok sore, Pak? Berkeram. Aret, Tres. Hah? Aret. Boleh sih kok kowe lek belum ngisar kan. Rir. Mau itekir. Lah topiku nendi barake.
Ini pogo topi. Niki ya, Bos. Meruntus. Aku meruntus gitu. 200 nggih sip ini pasar. 200. Ini pasar. Jajis. Dak karo kowe no. Iya. Gue pitik terus. Nggolek pitik, Bos. Aku dia apa toh? Gue sasan. Piye carane ngrupok kowi jal. Nih. Grogi ngene iki. Ya langsung diungkat kan, Bro? Di. Anu ku metu. Apa jenenge? Kene ku mlebu motor, Bos. Ora ae. Ana stres. Lha rambut ketokne kuwi longi ketok sik. Bos, Sing dia. sing kae lho, Bos. Ketok sik iki enteng. Sing iki. Iki, Kuwi lho wates sing tak anu ketok ku lho. Heng sar sikilmu. Lah. Ini wong blandong lho, iki blandong. Dong aku mbiyen beli kondang lho. Nek mau kayak sak meniki opo? Jadi blandong kondang. Sego biasa. Sego wong biasa nyacat kualah we. Nyacat malah tenang. Pecel lho. Disegrane ning kono. Kene ndi nek pesen sego pecel di suwi men ya. Lah piye to mbakmu iki? Sego. Ki mau kene-kene rumah sana mau nganggur apa piye to? Lah karo nek dibungoki. Mbak. Sego. Nyekek cangkem pecel. Sego pecul. Bosan juga mengebas. Urung mateng. Apane wong nggih stories ke pecel sampun siap ngono kok. Kok bakal iki giyepuk ngono to, ditelepon malah urung mateng kae. Ate guys ngono ya aku. Aku nggih. Ki wong khusus terus iki ade enggak. Kurang. Cara mlaku kurang cara mlaku. Jan. Ya aduh. Soale mokal. Nyambi kok mendino. Kamera aku. Asyhadu alla ilah. Bos, iya Pak. Bos ngene apa piye? Im. Ben, ngono balik wis. Wis kena dadi. Piye? Wit nyapot to tek masih ngajak grup yo. Kene iki jiwa-jiwa pemburu. Jiwa pemburu jenderal ya. Darah ini merah jenderal. Kapan oleh sila nasu? Wah pitik pra ya. Hah? Wah pitik pra. Lah ya marah iku lho. Sang-sangke lho ya. Hati. Ya jono duwe kandel jono. Oh iya, duwe akeh bos e. Kayak piye ketentuane ku lho. Pastiane iki piye? Kon baca. Ngene. Berat kayak bisa. Bater iki wis ngaleh wi. Nyepuk perut lambis. Tekol nek nyaris itu. Wis cawes karo tireng iki lho, Kang. Cawes ngene iki. Ndi dia cangkeme. Lho. Ya dadi jan. Jan enak. Oh, ora biasa nek. Wah, nek wewe ngalah. Apa mau bal-balan? Pinter omong. Marga. Wah. Wis kacung kono. Enggak sing. Impet-impet. Masa iya ngono tenan. Pinter omong. Lho, tenan. Lho. Dapurmu yuyono nerane ngarep kamera yo. Ngene Wah, tekan. Piye? Ngono. Ninta koi. Lana adalah wali. Wali opo? Wali murid Mbak. Wali murid maksudnya wali murid. Wali apa? taek. Olana wi patok. Patok. Lah olana ada patok apa gelem? Ya ra Oh. Ngono lho. patok opo lho. Lho. Kan ngono to. Iya, wali anu lanange patok dicontoh. Ya, Eh, patok. Ya, aku ndak tak nyontoh kowe. Ora iso penyontoh aku. Ya lha piye? Isuk ngene wis. Lho. Ngene. Omongane lho terus ya terus. Ya gak apa Isuk. ngene nih. Isuk. Isuk. Wis. Wes. Wong jane pasar. Lah laki pisan. Eto. Wong isuk.
Nanya lo tak. Aku lho iso Eh. Pak Matar dhewe. Kang Jan iki tak culon. No nyopo. Perutane iki paling nesu ke kaget ku ngono. Ngene. Lho aku. Gayane ngomong ya, Tre. Menak numpak motor dhewe, wis jarak tabrak. Ya iya. Iya. Mamang ewe aku terakhir muni kene tau mbaten. Menak ya dadi wong-wong sing ra iso numpak motor. Nang ndi diterno. Menak kuwi masane wong edok, ra ngerti sing lungguh ngenteni Lah, dak. iya, wis seru. Ngono lho. Wong yang dagor lah wong edok nek blonjo. Nek pasare robar. Naon ya. Mulai. Naon. Heeh. Terus nek wis Aku iku. biyen aku cek terus nek sekarang pasar sitok wis ra ning wong. Aku iki ngenteni dagrok ngene. Lha iki apa ngenteni bar pasar dinteni bare lho wong sok wakil cek neng neh. Makanya aku wegah kono tak kon dhewe. Akan Tapi ya lega dhewe mbang mbok terni kok. wong paling tidak suka itu adalah menunggu. Weruh lambene bebek gitu. Wong Tekan keteran. ketenan pasar aku paling gak seneng tenan. Bebek mentok ke lambene. Paling gak seneng tenan, sumpah gak seneng nek kon ngetren pasar. Mending aku blonjo dhewe. Nun kan tatetane. Heeh. Lah aku mbiyen tau blonjo dhewe. Ya ora. Ya apa ora? Ya Iya ora. emang awan aja. Bengi ra wani. Tapi kan ya budal. Dan dulu kayak belanja dhewe lah Pak kayak. Heeh. Aku saran konten lho aku Mbak. Awan lho. Awan piye bengi sore apa to? Terus mangan sego goreng kayak. Lah blonjo apa kae? Kene Batore. Ora ngetokno dhewe. Jajal dhewe. Iya udah. Sire pendekar. Ngajak apa? Kowe lho Kowe ngajak apa? What? Coba Wani lek aku. Jono wis gak iso berkuti ya Jono san. Lha iki lho iki sendal aku tak kita sendal suwek. Kelemahan Jono. Aku foto. Ah, Iki kelemahan Jono. apa? Akar gawe. Takar. Kayak ngantuk. Esuk mregae bengi mregae. Turu rawor kono nesu. Jere sapa rawar kowe turu. Wis ora urusan. Gak. Jadi bisa ranjang. Dan nyapa to? Apa? Wah, Kono ini nesu karo anake. Kape nek tinggal kano saya gecek. Kape saya gecek. Lagi nyo. Karena sekolah. Toiletmu kuwi lho. Mantola sampai dhewe sampai jam setengah loro. Lah nyapa mbok dipantau. Ora Lah wong ngerti ngerti to, ta, Dak? ngerti. Wis wedi ning lagu apa-apa. Karena sekarang itu dah aku Oh, bering dikon katut baturi. ini maksudnya piye. Ya yo keturunanmu. Loh. Lho, Iya keturunanku, makanya kan mau betah melek, gak beda karo kowe. Angker sore ente. Sore. Urung adan isak Gus. Pitik mangkring melok mangkring. piro apa? Terawan kakean dhewe bengi sore wis turu. Lah kayak gulune ke anu lah. Oh, walah sih. Ya terus. Ora sangono. Ngono wae aku yo piye ngono lho, Mbak. Wis kronto-ronto, Cuk. Terus kok gak ngene iki lho jane ben gak bunta. Powol sampe. Lah, kan aku tak tukone. Kalungku mung kowe, Mbak. Iki lho, Mbak. Sisip no. Ora nek kono kan endi? Gak menak. Wis tak tukone gudi kan endi? Mas-masan. Lah ki mbok sile gue beler. Ora bos kuwi. Tindi anu lho. Tindi suket. Ora sing gudi, Mbak. Dincepi gelas terusan. Kayak Aku jajan tabung berani. Aku payung terus aku payung esban lho. Kan apa itu? Kok ada kan kita melong-melong kan. Oke lah bojoku kok kan olip ngono. Lah ngeten iki lho terus. Gak sing buntet ora, Mbak? Si aman, alhamdulillah si aman. Bocak iso nang. Apa roh kowe? Lagi apa tadi bolong wi? Kupenge ya, Ayo udah curek iki. kupingnya macam kupingnya tak maksud wi. Lah kuwi ora roh. Lho, ini sampai suwi-suwi. Somben tak tukokne somben. Wis to, nek aku wis gedhe, to. Tindas. Gampangane iki nggayuh nangka wis ora pengurung kenaan wis kena sponsor. Wah, enggak. Nek gampangane pomo aku wis nggayuh nangka kan memeji gayu-gayu wis iso ndemek buntut anu silete kae. Anu kuwi. Aja terus dak sanyet. Sop.
Gampangane ta, gampangane. Aku pinter om. Loh, Aku ndek dan bangun. lah iki kan gampangane. Tok Sukimon, aku stres wit. Ngebel ora perlu bayar. Bentar. Ampun. Ngadani. Bener demi ya. Ane demo. Dia. Oh, atau ten ngalami ngebel lebih. Santai ku jane ngopo. Santi kayak sama Honda, pe sama Honda. Ah, piye lho. Dewa ta iki. Dewa Sukimon iki mau kesan mbak. Kentam. Dewa Sukimon yo kae. Ora raruh ya. Baru roh. Kaya ngono kae wi lho. Tinggal makane anu meninggal lho yo nangis di Indonesia cagak. Iya. Coba. Ademen. Masa? Kayak mbiyen Iya to, kayak pakuhku ke. Mbiyen pernah mari mabuk iki karo ndek putune wi melok terus. Asline mari. Kayak menanya dikene putu asine. Oh betul wis luru. Ora maksudnya putu cilik. Kudune kaya Irak kuwi terus ngono lho maksudku. Irek sapa? Bojone ki yang anake Dimun. Kimpuatku mbluwak aku ngantuk, Bos. Waduh. Udah bengi melakak turu. Kowe lo paling teko malas turu. Oh, alah lo. Delok HP karo sampai setengah telu kae. Gak iso turu. Aku malas setengah 5 bumbu kok langsung jalan pasar. Melakak. Angger digugah wi. Angger merem nek nyelone ping 1000 nek awe budek kepolo lho nek iso muter. Tenan. Angger gugah wi wis melek mentolong cetok. Lho, aku Anu, lho sikilku ra lara lho budal dhewe ra ngandalku kowe. Omonganmu tata. Lah ndi wong aku nek ra lara lho malah hider dhewe. Iya ta. Mulai kok sekar kok Iya. budal lho hider dhewe. Aku hider. Iya. Iya. Arene pocik laranat. Aku lo keterut aku lesurung sarapan aku. Lah kan ngapo tajak sarapan ra gelem ning pasar. Mangap Aku lah. pengiseng. Aku rung teko omahe menter tak glitane aku pingin. Cawe no anak kerja metu Oh, kebelet jamu ngiseng. Lah wong Kerasan. jane kono aku ku ada sarapan jadi arep grobyak ngoben kasah sarapan apa piye pongko dibuntel digo grobyak. Ora gelem. Malah teko kene. Apa mesti kemon? Wah, mau udah pedek ngono terus. Oke. Jadi hingga ceritane Aku ndang mulai bahas make wedi asune ke anu mergo. lah piye ta asus jadi kok ngenteni aku. Iya ya. Asli tak tokne. Wes. Tak cencang. Nonton kowe. Wedi ya. Lah batene kene iki lho batene tinggalane kok. Kini kok samping ya anu, Mbak. Mirip kok. Omong. Ora mirip aku. Ora lha wis sebabane kowe kok berprasangka buruk. Tapi mirip terus nilai rono. Ora kok. Eh, Garu. Pinter iki kan blonjo kate. Iya, pokok anggar panganan ya wonge langsung. Lagi gak sekolah bisa to. Celeng. Kayak ning guru. Kane guru. Oh iya. Lah ngono dipengin alasane sekolah, celip. Gurune rekreasi kan. Lebih ngerti gak sekolah piye, Bos? Gak Ya serangan lho. Nih. Maksudnya? Sekolah. Sing tekan blonjo. Ya sekolah. Bebas. Ana. Dari dunia kene. Nih. Lo bakso Wah. tadi buka bakso gini. Bae lari lebih lanang gitu. Ya lanang kok cantik. Duwer baby. Lo ngomong gigi lo gesekan iki. Wah, anake pegap to mangan ya. Iya, kok kowe lho. Oh, gak sepas. Bro, Kalau masih itu Eh. kalau nih juga. sendoknya berapa Pak? Wes, nanti kok sendok, ayo mangan. Loh, kok pecel, Bos. Kok pecel. Di lokasi. Iki khusus yang kanggo ketok mengetok-ketok ta to. Ya aku asendimo. Apa? Ya aku sing duwe duit. Sini cuit. Tapi lalek. Merasaknya bisa sanyo ya. Kita iya. Coba jadi ngono. Sehingga ceritane ndingi oleh musibah nek angin puting pendel muter. Ireng ora? Iya wi nek basa Surabayanan jenenge angin pendel muter. Ya apa maneh iku Surabayanan iki. Surabaya iku arek endi? Kok gak ngerti ya? Loh, Anu aku tuh Kang Di kan dengan aku esuk ya. Ceritane we jere kerja karo kowe Mas Mairan roh
Asu gede rela asu jenis apa? Asu Sebuntute anu, bundel. eder. Oleh eder tuh. Eder gedene sak sepedet ya asu. Aku tau ngopane asu saulan lho ngopane asu. Iya, aja diceritakno kengkane wong cemburu ki engko. Pae aku ora tau cemburu karo kowe wis. Oh, Gak cemburu kayak ngelut koman piring paling buwok. bisa. Ora iki ning ngarep kamera aku. Tidak terus. Ora, sumpah aku ora tau cemburu. Oh iya. Berarti gak sayang karo Sayang Jon. kowe berarti karo aku. Heh? Sayangmu Lah lah. etok-etok kuwi, ngeto. Ayo. Gak sayang karo Jon. Sok ngono lho. Lah semulanya puput kayak. Oke, ayo sarapan sih. Ayo, Jadi ayo, ngono ayo, ditalik dikirim iki. lagi. Ndingi aku tak tinggal apa Cemburu. Cemburu. Ayo, nanti Kamera tak kira kena terus. Oke, terima kasih yang sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-videoku berikutnya. Jadi salam asoy, salam bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ditunggu vlog Grup ya. Street. Srit bos, srit.